Dik Nabi kok sampean pinter joget sing marahi sapa le? Pake Pakde. Pakde ya. Pakde ya aku. Walah, kowe ngriki jujur tak takoni mumpung nang batemu. Piye? Iki kan anakmu ya melu. Yo. Bojomu ya melu. Iya, iya. Kamu kok memang cinta bojone sapa? Nggih. Cinta bojone Dodok. Kae mau. Kowe gak isin Dodok tampil di telep anakmu. Bojone yo isin. Isin ya. Iya. Iya. Biasane yo guru kok iki piyen. Yo, ayo, seperti itu saling berhadapan, oke? Okay? Dari sudut merah dan sudut hitam, ladies and gentlemen, kita saksikan di ronde yang bertahi. Sek! Hubungannya apa weteng loro karonan joget? Nyuwun sewu lho, Mbak. Pancen joget niku kedah ngepasno irama. Nah, ngono. Nek mboten dipasne ya ora kepenak to. Ngepasno kendangane ya, Cak ya. Kopi Mas, kendangane garingan, Mas. Kopi kendangan. Garingan. Ngene lho, Mas, garing penak. Iya. Lho, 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 lho. Jos. Kowe kudu semangat, jos. Lah, ngono banter. Kene semangat, tunjukkan bahwa kamu tuh laki-laki yang kuat. Nah, bukan lelaki yang lemah. Cita, gue kok malah mencicil kayak apa nyolong dok. Ya mas, teh senyum, menurut senyum dari apa? Gajah. Ayo, menanam lah ya. Ayo mas, tarik ya. Mas. Hey. Siap. Lulu. Lah kok ono? Iya mbak. Kon kecitane. Kok enak kecitane? Sampean kiyo teko dinding. Marah ya aku kudu mulai. Hei, lagi kemarin ngapa jenenge? Enak suara cit gitu loh. Ayo kecitan. Ora kayak kecitan. Cit gitu loh. Cit. Met paling nyuwun sewu, Mbak. Paling kowe salah posisi. Aja posisi ngarep, ganti posisi belakang. Belakang. Oh, ngono. Oh, kanan kudu cerdas. Yo, ora? Oh iya iya. Okay, ayo. Berarti piye? Oh, kok kene? Sampeyan meneng. Oke, okay, oke. Okay. Posisi belakang. Yo. Belakang, Mas. Iya, iya, iya. Loh, eh, kok kan turu piye ta? Turu. Eh, alah. Eh. Piye ta, Mas? Aja oleh turu. Ora sakai e. Oh, gak sakai e. Aja turu sik. Iki kok macem-macem terus. Aku nek kepleset. Aja purik-purik ayo. Kok nek purik tak pakano kirik lho. Mungkin dagelan pondok iso. Tersalin. Saeneke. Ayo dicak. Wis ora sah nesu rasa purik. Nek kowe purik kok nesu malah mripatmu nglumpuk kaya. Dagelan kok purikan. Heeh. Ayo siap. Eh, Mas. Jiro lugu. Citan kok. Napa? Kuwi jenenge totet. Totet kok abene cit ngono. Kowe nggowo, kowe rene nggowo apa to? Gerakane rumah saku ya padha itu. Padha tapi gak kasih romo. Gerak kowe kaya belakang. Belakang-belakang ya. Ini gak iso. Kok
ya iso ya. Ayo, eh sak komet ya. Aku gak. Eh? Alah ngurang-ngurung ya. Kok pas putus asa sih lho. Ganti sing telu iki. Milih. Podho ta ra ya. Iya. Sing cilik. Ayo wel, ayo wel. Atuk wel, rene wel. Mana mati ini dah tak cacat. Ancang-ancang sih. Ayo. Beda nek wis dibojo. Iki lho. Iki jajan. Sopro iki jodhomu, Met? Iya. Ya? Eh? Iki perawan padha iki. Oh, kok mungkin? Kok iso gak mungkin cek perawan lho, Mas? Ya perawane yo kono dhewe kaya mikir-mikir to. Lah nyapa? Raine awake dhewe kaya ngene. Ayo golek pas kilat to. Ayo jajan. Ayo siap. Yo. Ah, Omet. Ayo, Omet. Le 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 le. Lah kok padha iki? Tapi kan cekak. Janjane iki ana apane ning kene, Bang? Enak kecitan. Sabar met sabar kok rasane su. Ana nesu. Mongki sindene ya ana papa to viro lu. Lah kuwi jek siji. Sopo ro iki wis bagianmu jodomu kan ra ngerti. Iki. Iya. Lah kok lho. Lah dalah lah. Lho yo iki pas cocok iki. Hanya terus fleh. Urung tak papano. Lah iki engko ndahne. Iki jenenge pancingan kuwi sebagai wong lanang. Gak seneng aku nek sing rodok jual mahal seneng. Lho kok terus ngomene. Lah jere golekmu sing los. Ya los ning waduh lho kok jamu sik. Kok jamu ya piye wong joget kok jamu barangnya apa? Iya. Ayo dijajal sik met. Sopo ro pas lho kuwi? Dok, kenapa? Piye? Kowe aja mbayangno sing rena-rena to Le. Pikiranku seruwen-rena. Sing positif ngono lho kok pikiranmu kok. Ayo ndang siap. Ayo gecak-gecak. Modele sing wedi. Kenapa? Di video. Aku isin. Berarti kono wis enek rasa karo kowe nah, pancingan nek pancingan. Kowe gak popo. Lah terus? Akhir teko omah aku sing remuk. Lah nyapa? Cukup galak. Ora apa-apa kok bojomu tak nek kono muni. Cinta bojone kok met aku nek kono batinku syukur. Oh berarti seneng nek kowe bojomu ra ana. Ya pen wis kerek baten. Eh sik to. Kowe ra ngerti to dina iki. Live streaming lho bojomu nonton lho. Ha iya. Iki streaming kodok official. Kowe teko omah bojomu muring-muring merongos kowe bengi iki. Sikil nek yo. Yo live. Assalamualaikum salam. Lho kaya ora demit ya assalamualaikum salam jane. Ayo siap. Jiro Lugo. Hey. Tuntunan. Ya tuntunan. Mari ndelok tontonane nek iso pelajaran apik apa sing iso digobet-gobetane iki awake dhewe pikiran jek kosong lho. Kok sing dicontoh apa? Nah, aku nek sekolah terus. Ya aku mbayangno. Pak guru selamat pagi. Nah, ya saiki kan nyuwun sewu, seniman iki kabeh kudu rata, Mas. Rasa apa aku ya dibedakno. Dibedakno piye diratakno wong sinden ya papat. Wong sing ning panggung ya jek enek siji. Lah kayak MC ini urung loh MC ini. Nah, ya tambah. Iya toh. Ini yang perlu dijajal loh ini. Jajal. Oh. Jadi tiratak nih. Wedo eh aku ramu. Nah, siapa ngerti nih ini so? Wong ini urung dijajal. Saya kurang ngerti akhirnya piye. Nah, no ayo. Jajal saya yo. Ayo damar ulan campur sari yo. Iya, mapan ngono. Nenek ku yo pendung-pendungan gue. Loh, ora apa-apa berarti kowe mulai enek rasa karo kowe. Nah. Ya, yeah. Suara sudah. Iki. Aja ngene kok. Oh, malah timbong. Benar nyapa to? Kedung, ayo. Mulai wis dikudang to. Eh, iki lho cengno. Ayo kendangi. Kendangi ke siapa? Ayo. Wah, ini jangan-jangan ini loh. Jangan-jangan. Masa baru karo lanang. Berarti mau karo lanang ya? Sorry. Kue lanang kok ya? Lanang. Lanang kok ini? Tapi.
sing cocok ngono. Allah ya Allah ternyata. Kabeh mau wis enek bagiane dhewe. Karek sakno lho entekne. Ayo. Ayo kurang sithik ya, Cak. Rampungke Mbak Yu. Nggih. Jan. Jan, kondi Jan. Jan-jane. Heh jan-jane. Jan-jane kowe nyandhi. Ada kurang ajar. Nggih, Cak Dodo. Sugeng dalu. Pripun pawartos? Alhamdulillah sehat. Sehat. Dangu mboten panggih tak ketinggalan. Ya Allah, sampeyan nuwun sih, Cak Dodo. Tanggapan lancar nggih. Ciri kere-kere wong lanang. Alhamdulillah, nggih. Lanang rapi piye ditakuki. Sing ditakuki apa to? Meneng kono ora ngalami apa-apa. Lah piye? Niki lho, ngene iki. Ya kowe ngalenggon kan iso. Ngalenggon. Ngene lho, dadi penak. Awake dhewe iki mbok yo sing langsung tek tek tek. Mbak Yu nyuwun sewu, nggih. Wau dugi mriki jam pinten? Anje wau nggih, jam 6 magrib wau nggih. Wah, dadi jenengan disiplin tenan masalah waktu nggih. Nggih kudu tepat waktu. Nggih. Jenengan arep menta mbere campur sari niki. Nggih, parem. Campur sarine kepenak nggih. Saisang. Pimpinane sinten to niki? Pak Purbo. Oh, Pak Purbo. Nggih, yayine nggih bagus. Bagus terapi. Nggih, neh to, Mat. Nggih. Kenapa neh to? Dino iki kok kowe kleru terus nyapa to, Jen? Malah to, Pak. Mbak Yu. Cak Dodo. Sampun paring panglipur, pun nembang setunggal tembang napa mboten, Mbak? Ajeng kok sampun kalih tembang kalih kula. Keluarga sehat ya? Alhamdulillah sehat, Cak. Wis pokoke sedaya mugi paring lancar, aman, selamat. Nggih ngoten nggih, Mbak Yu. Sebaruan denganipun Cak Dodo. Sami-sami. Piye ta meten apa? Piye? Iki kenapa ta? Dilanjut piye? Lah kenapa emang ini? Omong ini gak karo jendhi to, Pak. Kene iki ya hidup kok dianggep kok. Sing hidup apane? Madhep rene. Madhep rene. Pripun pawartosipun? Saen sih. Ya Allah. Ngene apa-apa? Anu saking dalem jam pinten kok? Oh, kula saking dalem jam sekawan. Wis jam sekawan. Piye ngono piye? Ini ora ana apa-apa? Piye to? Mbak Yu nyuwun sewu. Si pripun sak dodol? Niki ten kemiri lho Mbak Yu. Jenenge kok dijene goron sih. Ponate mriki napa? Dereng endi sepindah niki? Wis pindah niki nggih. Remen ta nggih panggih sedaya agung. Nggih. Kok malah silo ning kono ki piye to? Kowe kok malah lungguh kaya patok. Eh? Aku oleh kiper. Kok iso oleh kiper piye to kowe iki? Kowe iki piye to lho kok lanang kok rasamu TikTok apa piye kok entuk gip piye? Untuk mahwar piye piye gudane berat lho tenan kowe gak pengen ngomong karo mbake apa ora melu campur sari lho ora pengen melu campur sari iki gak wis Mas Midi nyuwun sewu dagelane kalih sing setunggal mboten ngomong mboten sah dibayar nggih Mas Midi nggih dibayaran iki dibayar mboten dagelan mboten ngomong Bu mboten dibayar napa mboten mboten kowe nyicil bang mekar sesuk bosok iso lah kuwi apa anggap susah ngono ta piye lah kuwi apa sesuk aku ora kebayar mulih to dadi iso mulih santai to aku lho lah terus nyaurmu piye kowe lah santai duwe enak-enak butuhan rapat enak aku gaya bocah congkak kowe lah iki engko bar nek iso sing digawe tak bayari aku ngono kowe iki aja sombong lho ya aja sombong lho lek aku yo ngono ngono piye kok kancane iki lho dijak lho ngono jamong mbak jamong penak pripun sak komen nggih niki teng kemiri nembe pindah ta mlebet daerah iki nggih kan pindah wonten mriki kabeh sanget to cak nggih mugi-mugi jenengan sak badane keng kemiri niki saged to getok tular
teng desa-desa kabupaten Bojonegoro liyane. Tanggapan ya Mas. Tanggapan wonten mriki malih. Tanggapan mosok kedos ya. Menawa nggih. Matur nuwun nggih, Mbak. Sampun niki kula. Nggih, monggo kula ter piye to? Tertempundi. Kula dereke kok kula ter. Kula dereke, Mbak. Ha, oh ngaten. Kula dereke kula wonten mriku. Nggih. Niki kula ngeten. Nggih. Gandeng kok digendong, Mbak? Gendong apa kuat toh? Lho, nah iki tau gendong slender loro kuat lho, Mbak. Wui. Nek trimo sampean handing kok. Gendong gak ngarep apa ngguri, Mas? Wah. Iki kok nganten ketemu toh? Ngantene dua aja. Apa nganten te cara ngene cara ngene ra apa. Ngantene temu kok wis ngetek dhisik piye toh? Oh, ketemu. Oh, ngoten sih. Wis dumugi wayane mangsa kala. Niki belang-belangan ki belang apa aku? Dumawa ing kodrat saking panguwasaning Gusti kang murba ing dumadi. Engko belang-belangan apa ora? Nggih. Eh, ngenten pengejak tawur. Iki ngene belang-belangan. Yo golek sing lembut. Semandal. Wis sida tak temokno apa ora? Lah karek kowe ngenten cerewet. Anut MC. Sampeyan menang. Kowe menang, aku menang. Lah sing ngomong sapa? Iki piye to panganan cara kok? Lali-lali badane. Wes dumugi wayahe wangsa kala. Panguasaning Gusti ingkang murba ing dumadi saya caket anggene mundhak sono temanten putri nggih kok kados Dewi Sri Kandi penganten putra nggih menika kados anyang-anyangen menika kados piye urang piye kepenak nganten kok anu iki critane nganten ya lho sing gagah urung malam pertama tapi wis awur bolak-balik dikumpul kebo gobang tapuk iki maksude iki jalan-jalan sing wibawa ana wibawa wibawa temanten kakung anggere pun lumaksana saya caket repep-repep. Niki ngaten. Temanten sajenate kebedil kali tentara. Dire wibowo. Kowe wibowo malah kaya PPBB, mbok kira upacara hari Senin. Lah kok nek iso mbok wis contoni. Contone lho. Wah resiko kenek nah. Wong kowe nang patemu dhewe. Wis dumugi. Wis meneng. Apa temu kuwi? Bojoku urung turu anak urung turu. Mang yo melok bareng. Eh. Mae bareng yo melok. Wis ora rene kuwi ora terakhir arek ati. Jenenge wong iki. Sing ngerti nek ora dumanten to mae kaya urip panten kok kandhi. Ngapunten nek MC. Sing ta, ngapunten nek MC-ne lambene bar kebledosan mercon. Omong kok MC lari sing ora pate cetha. Kok ora iso cetha? Kaya iki lho. Lah kuwi ra cetha kan enek sebabe. Opo? Lari sen ngantuk. Ndek bengi apik. Piye wayange tinjune? Berarti kuwi kreatif. Kreatif luar biasa. Ayo, Ten. Sambun tingtung tingtung. Piak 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 piak. Temanten. Ajeng. Mangki. Apa? Temanten. Ketek ukling. Lah gamblane ngono. Asem kok. Kok nganten ono kok ukling. Kebokiro Mas kok malah ketek ukling iki piye? Nek meten enten kebokiro ya jerum ta. Duh. Nek gendhe kok padha ngorek ya. Padha ngorek. Gusti mugi wahyane bangsa kala. Kala jengking. Kala monggo. Kala bendono, kala ketonggeng ngecup dasmu. Masa kala jengking barang iki apa? Panggihipun sirat pojo temanten kekalih. Lampahipun saya caket, saya caket. Hang lampahi panggihipun sri penganten. Temanten kakung ingkang mijil. Sajakipun sami simpangan. Anggepipun temanten PC meniku. Petuk nganten nek simpangan kowe iki trek kok. Petuk ngono terus salaman. Kowe marek yen nganten kecekel iki. Sidane iki piye to? Nganten temu terus sungkeman. Lah ora sungkeman. Kene ora tau ngerti yo. Saya caket lampahipun temanten kekali. Ingkang hang lampahi panggihipun penganten. Temanten kakung saha temanten putri. Sameneika sampun nginyer-nginyer. Sak badanipun adicara panggih mriku. Temanten kekalih badhe ngebor sumur. Inggih menika madosi napa dados sumberipun wilayah Yangkrik.
Ora nyapa kok nesu to, Mas. Kaya nyapa nesu. Ora nganten-ngantene. Lah nyapa lo kok dinesoni. Wong ki. Masa aku nang ngering uyah tenan apa rae, aku nang ngering. Oh iso mbok cek. Piye nek ngecek? Wong ngering muntuk. Lah. Seta. Muntuk jane wuwu to, muntuk. Yuyu to piye muntuk? Yuyu kok wuwu. Pon nang pon. Ngantene biar, Mas. Oh iya, yogane yo nekat. Wis yo, Mas. Iya wis ra apa-apa. Aku jane pengen suwi, Mbak. Gua Mbak. Nggih, sampun. Gua binara. Sampun iki? Iya, sampun. Nggih. Gua Mbak. Mbah nuwun, nggih. Tak kuliti lho. Wis ora kuliti piye to kowe iki? Kowe iki jane jagal padha gelan. Iki ning lagi rada emosi. Rada emosi piye? Lha iki aku ya alhamdulillah iso ketemu awakmu ning Kemiri iki syukur alhamdulillah luar biasa. Ketok wis bali esuk iki mung wis walah luar biasa aku mikir iki petuk pora. Lah nyapa kok petuk pora? Kene iki ya nyuwun sewu, lek masalah srawung karo warga ya jelas petuk, wong kene kancane akeh. Masalah iki esuk mau akan peristiwa beleh-belehan akeh ngono lho. Lah kok iki isih petuk alhamdulillah berarti urung koel. Asem omonganmu ra penak. Gua anggap aku wedhus korban ngono to piye? Kok iso enake kuwi omongan sing genah ngono lho. Wong kene iki wong ora wedhus kok iso. Nggih mau wis kuwateh. Pun sami nyate, Bu. Gulek engkek. Duh. Kok engkek piye to wong ancen wis wajibe nek iki. Ngono kuwi enek lho tanggaku. Nyapa? Wong wedak terutama. Piye? Aku ya pedean daging nyopo nek wedhus iki apa kira kaprah ngono. Ngono iki engko gepleke ra ditrino. Lho, lali apa piye kaya aku ra dikek geplek. Iya, Jal. Ya jenenge wong kan maneka warna to, Mas. Iki mau aku ya beda. Sekitar jam 11 tensi darah gara-gara mangan sate. Piro-piro tensimu piro? 600. Hei, tensi iki minimal 120-130. Iya, kuwi ya umume sakmono. Lah kuwi 600 berarti wis ra kuat popo lho kuwi. Lah cacah padha titip masuk aku mau. Oke, ngono ae. Tensi kok titip. Lah lu padha repot. Kuwi tensi jane apa kulaan jagung kok titip iki jane. Ya paling gak ngatur ke uluk salam rumiyin, ngatur ke sembah nuwun dumateng amung gati bapa midi. Nah, lek kula nyeluk ku dik midi. Biasanya awake dhewe nek tanggapan ning ado-ado ngono kan sambutane ngeri to. Iya. Cak kome cak dodok macan der der der. Musik. Iki wis direncanakno karo Mas Midi. Iya. Kome dodok munggah sleng ro slete dang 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 dang. Kan lain daripada yang lain to, Mas. Lain, tapi kok koyo kuculuk ngono betul. Tak kira nek sumet ngono slep iki dene. Nggih Bapak Ibu ingkang kanjeng. Iya ta, kowe iki umi-umi dhewe ta. Nggih kowe kuwi sik bagus sik. Nek kowe-kowe nek aku-aku dadi omong ki aja tempuk. Iya ya. Dewe-dewe wong duwe pemikiran dewe. Bapak Ibu, kok ijek meneh. Bocah ki nyolowadi ki bae. Tegese ki ngene lho, Mas. Kowe omong nek kowe-kowe dhisik nek aku-aku sik. Kowe apa aku? Ngawur. Ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng ajeng. Pripun, Bu? Sedaya kemawon. Pun ngantuk dereng, Bu? Dereng, Bu. Nek tontonan kok ngantuk. Sedaya mawon sehat, nggih? Lah sehat mepet kok kene. Iki lambemu kok nyerai kali kancane ngapa to, Mas? Iya to, lah ki nek lara gak lebok to mbayang ngono. Lara kok ndelok campur sari. Kowe iki ra ngerti wong Jawa ki piye to? Ya mbuh. Duh, wong Jawa ki kembang-kembang lambe gapyak semanak blater kali sedaya warga ngono lho, Mas. Lah aku lagi ngomong sehat mboten, Bu. Kuwi pancingan ben ibu-ibu nyauri ngono lho, kelamisen. Kok iso kelamisen piye to kok? Mugi-mugi ibu-ibu ingkang teng ajeng ingkang rawuh sedaya kemawon tansah pinaring ana sehat Allahumma. Mugi-mugi sawahe subur, tanemane kathah melimpah, panenane kathah Allahumma. Amin. Kemeritah nak duwe ranti sawah panen apa? Tikus. Dungo ya sing lengkap, ing gadah salam muga-muga panenane kathah. Sing dereng gadah, tumbas no. Kowe kok ngomong tumbas no, tumbas ki nek ndek dhuwit lah nek ra ndek dhuwit piye? Utang yo BRI ya terbuka kok. Bingung. Bocah ki sesat pikirane ketoke. Kok sesat piye to? Utang ki lah terus utang. Lah ki nek nyaur piye wong ra ndek dhuwit? Lho wong utang nang bank ki wong duwe dhuwit apa wong ra duwe? Wong ra duwe. Lah wong ra duwe kok mikir nyicil. Lah nek ditagih karo sing bange semoyon. Duh. Wah, ilmumu mulut putih gitu. Ya kudu ngono musa wong ra diisin ngono kuwi. Sing ra diisin iki kowe wong ditagih kok malah semoyon. Ya ora ya bange. Lho kowe sing ra diisin. Lho ya ya bange no. Lah kok iso bange? Seminggu iki lho bang wis nang omahku ping 3. Ora tau takeki kok cek rono terus wong ra diisin.
Bocah kene sing ucluk ketok iki. Nek utange ora bingung kok kono nduwe dhuwit kok bingung. Lho, ora bingung sing kudune bingung iki kowe. Lho aku nyapa kok bingung? Wong aku ora bingung kok. Kowe ditagahi wajibe wong utang nyaur. Lho nyaur iki nek duwe. Lah kowe ora duwe. Lagi iki lho wong ora duwe engkek lagi iki kowe iki. Aja nek kok kowe wong pegebange bingung kok. Lah bingung piye? Lah sampean rene apa? Lah cicilane, Pak. Lah aku utang sampean iki aku pas duwe apa pas ora duwe? Pas ora duwe. Lah iya kok rene? Minder. Iki jenenge ilmu kocrok ya kowe-kowe kok sa. Hidup kocrok. Lho, piye hidup kocrok gundulmu kok e. Mugi-mugi ingkang rawuh ingkang gadah putra dados putra ingkang soleh lan salehah Allahumma. Lho ngeten iki lho miri kompak rukun guyub rukun Mas ngeten iki. Ning aja mbok terusno. Lah nyapa dek ra terus. Ngono kuwi anak ki minangka hayate wong rumah tangga. Iya. Penguwate. Bener kuwi. Nek muga-muga putranipun dados putra ingkang soleh salehah. Nek sing dereng gadah putra nlongso to. Wong omah-omah ki kadang enek sing 5 taun, 7 taun, 10 taun urung duwe anak. Bingung. Lah kudune piye? Yo awake dhek dungane muga-muga sing gadah anak soleh-soleha. Amin. Sing dereng gadah mugi-mugi enggal dipun paringi putra putri lho ngono. Lah yo piye lah nek rutik iki dak piye wong. Ya berusaha. Berusahane piye? Wong rene-rene to usahane. Wong gak di anak pengen di anak to. Ya. Iki tanggaku tak kei syarat. Sep. Enek loro. Syaratnya apa? Medis. Non medis utawa alternatif. Oh, kowe iki dagelan apa dukun jan? Lho aku nyambi-nyambi to. Oh, ngono. Nek reset secara medis. Medis kan iso konsultasi karo kedokteran. Dokter kandungan. Kandungan. Heeh. Ya. Ngene secara medis. Yo. Nek secara alternatif ya diurutno. Oh, dipijet. Aja. Diurut nganggo minyak. Ora. Lah piye? Diurut kok kowe aku ngono. Ini nanti sing nemoni pas so. Oh iki ya dukun dobel ketoke kowe iki. Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. Tapi kan duwe anak. Duwe anak wong wong akeh. Lah iya. Kok tabuk tenan kowe iki sing genah sing apik lho. Kowe iki ning kene mbok yo sing gawe bangga aku ngono to. Kowe ngerti dhewe sing gadah damel sapa? Ora. Lho kok ora piye to? Pancene ora ngerti kok. Awakmu diundangi rene memberikan hiburan sing ngedak kowe iki aku paling gak menghargai aku ngono lho Mas. Iya ya. Niki sing duwe gawe lho, bateh dhewe, dulur dhewe karo aku. Niki lho, mriki niku asli lho. Asli bibit kawit kula nggih saking mirim mriki, mbah kula asli mriki. Wah, tak kira iki mung guyonan. Lho, guyonan piye tenan? Bateh ker ya, miti niki adek kula. Eh, lah wis mbah. Ya ora. Tak kok mbok tok lek ngono kok. Wis bateh pengkhianat. Wis main kok urung buwo. Yo tegese yo tetep buwo tapi kan guri ngono lho. Alah-alah bateh opo? Lah bateh opo piye to Mas? Paling sing aku kuwe kono ora ngaku bateh. Ora ngaku piye niki Mas Midi niki kalih kula ampun adik. Eh, kowe nak pancene bateh cer. Ya. Asli. Asli. Tak sing gampang-gampang ya. Silakan. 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 Ora kliru lho. Yo. Iki kan digawe ta. Heeh. Umume nek sing sunat sing adang. Enek to. Sing adang sapa? Lha kowe takokmu sing ngadang kok. Lah jire bateh. Lha bateh paling gak tanggone mbae kono sapa? Lah ya ora kok ya. Lah tukang adang sapa sing ngurusi sing ngadang? Berarti ora batehmu. Lah kowe apa ora sing ngadang? Ngerti. Sapa? Iki jekukan wong adoh kok. Wong ndi? Wong merenung. Sapa? Mbah Supia. Aku ae ngerti ngono kok aku bateh. Wah, wow, alah. Mit, mit bener ta mit? Lho. Lah aku ora mbok info piye ta mit? Kowe bateh kurang ajar mit iki. Kok ketara bateh ora tau jagong. Ora jagong piye to Mas wong iki jagong. Ya srawung nek kalih Mas sing kelan sapa? Sing masak sapa? Ora ro. Gak ro to? Lah kurang kenalan kok. Lah lah berarti ya ora bateh. Lah kowe apa ro? Ora. Sapa sing kelan? Suryem. Iki nak kuwi wong kene asli. Nggih ta, leres. Anu Mbah Suryem nggih. Lah kira ngerti wong e. Wong endi? Ndi-ndi? Wih lo kok ada wih gini lo menggok Rene ya Rene. Oh jempolnya kongslet menggok Rono berang-berang gila canteng cantengan padunya mbak amur ya paling ngertimu ya kwitok gak tenan weh jajal sing jadi bedan gini sapa weh roh weh gulikah leres tabu lho lah kok kapal tak amur lho kok sopas ya Singawur, engkang baku temerikin dari Tedungo. Mugi-mugi sabatane acara menika Mas Midi sakeluarga, mugi putranipun sing dikitan dados bocah sing saleh, bekti kalih tiyang sepahipun. Nggih. Amin. Mugi-mugi
slep Ferraris. Laris amin. Nggih. Pun aku ning kene iki ya ora sedira lho, Mas. Ya apa to? 15 tahun Mas aku ning Kemiri kene, Mas. Lho, anu meh apa ya? Tunggu mprit. Iso meh opo? Ya alhamdulillah ngasto nggih teng SD mriki riyen 15 tahun pengabdian, Mas. Oh, guru ya? Guru kelorolor. Kowe modele kok nyepele aku guru kok gak percaya cahe. Kok saru ngene. Saya ngomong saru ya kowe iki lagi. Berarti termasuk sampean iki guru ra umum, Pak. Kok iso ra umum? Nek guru umum kaya aku lho, Pak. Piye? Enek kepala. Enek gulu. Iya. Awak. Iya. Kaki. Aku ya padha wae. Ora padha. Lah aku diciptakno titahe Gusti ya lengkap lho, Mas, jangkep lho. Lah sing nyawang lak awakmu, nak sing nyawang wong liya ora. Lho kok ora piye? Lah iki lho bar kepala kok terus bablas awak gulu pundi? Kayak gulu cilik-cilikan. Gulu banyak ya. Gulu banyak nyosor kue kue. Lho nesu. Kowe iki nek ngewasi kurang tenanan iki aku gulu to, Mas. Kok saru cewek. Gulu kok saru piye to? Iki sing nyiptakno sing gawe urip kok. Nek ndek gulu diceluk pena. Pena piye? Menghargai wong kan celuk. Met kok met. Dalem. Aku yo iya padha wae. Ora padha. Kok iso ora padha? Dada. Dalem. Sawake. Iya to. Iki jenenge ora mlengak muter. Aduh. Aja ngono to lek batekmu. Lha kowe model, lho kowe ndang ngono salam riyen opo piye menyapa warga mriki? Ora kudu. Lho kok ora kudu piye to? Kowe iki gak ngormati sing mirsani lho, wis diantu-antu. Pengen ngerti komet di to komet. Jare komete ganteng kaya Aleando. Lah kok sing teko kok ali-ali bledek. Itu mana bledek ali-ali, Mas? Kok kono lho salam, kira to. Wis disuloy api lho, yo. Api to. Lambene kuadang ya. Dhewe kok nyulok kodok ya. Njana. Apa nang ndi sore? Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Malah koyo kataman. Alhamdulillahirabbil alamin. Koyo kataman. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki lho piye, bocah. Masyarakat Kemiri ingkang kula hormati, nek wonten salam niku wajibe dijawab. Kula ulangi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengajian. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok pada cengengesan ya tuh? Cengengesan gundulmu amblek nih. Amblek tuh. Kata-katamu lo gak bener. Gak bener tuh. Bulat kayak benang bola lo begini. Kayak bola tuh. Kayak bola. Gak punya tuh pak. Omongan tuh nek mawido ya mawido, sing temen sing genah. Gak punya muka dimak. Muka dimak tapi bulat mulut kayak bal. Sing bener. Bener gini lo Mas. Asola, isi tau tak waris sih. Asolat isik to lambemu jomu umi ganggu konsentrasi gua tau gak muni tau tapi kamu udah umi-umi gini aku melihatmu akan jadi terganggu Raine lu ngelumpuk apa? Si bener lu asolatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursani ya 15 tahun ya ya iso masa ayo terus ya amma ba'du alah alah jibok gurine tok ya apa kowe para bapak-bapak ibu-ibu masyarakat Kemiri ingkang kula hormati iya kene miri kene dalu punika enten napa to duh nggih menika pahargyan oh jelas campur sari kok enek apa piye to menengo enten campur sari damar wulan micil saking bluro lalu niko kok enten campur sari niki acara niku nggih menika enten sunatan sunatan menika ateges ngetok ya menika ngilangi suker sakitipun saking Dimas mbuh nggih menika Mas mbuh duh eh blak-blak Mas goblok eh ora kuwi maksude Mas maksude eh itu ono apa tuh? Sing dikitan dek kuwi lho dek tasakur lho weh kok dek tasakur piye to ngisore ngisore oh ngisore kuwi nggih menika M lanang apa wedok lho lanang to lanang dek M lho
Ki jenenge M Rifki Roisun Afik ngono lho. Lanang. Hah? Lanang. Kok M? Lho. Kok M piye to? Kuwi jenenge M. M iki prei. Sing prei iki wong wedok. Mas teh M iki. Lah iki lho dijawab kalau batae dhewe iki lho. Iya, panggilane apa? Panggilane M. Nggih. So M. Nafik panggilane. Kula nderek didonga dumateng Dik Nafik, mugi-mugi dados putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa agama. Amin. Sageta mikul dhuwur mendhem jero asmanipun tiyang sepah. Amin. Mugi-mugi cita-citanipun tercapai Allahumma. Amin. Mekaten ingkang saged kalau aturaken mbok bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang sakata-kataipun. Nika lah boleh buat tapuk itu. Lagi mergawe apa enteng di nogi kok. Lagi buka acara kok terus apa yang buat bari gitu. Lek awakmu pengen ngerti sing di gawindi, sing di kitan sing di, langsung ditimbali diaturi mriki ngono lho, penak Mas Midi, kalih putrane, kalih buke. Ya karek kono. Kok karek kono? Lah kono sing bateh. Ya paling gak kan ngerti di syuting kalau sing di gawe. Nggih, katur dumateng ingkang mugati Bapak Midi so keluarga Raturi jengkar saking Palenggan tumuju ing pepanggungan. Monggo disepoti cok nggih. Oh digedhok. Digedhok no. Anu kursi-kursi ke Panuga. Ayo cok, disepoti cok. Monggo monggo. Mas Midi. Kau pesin jeneng kang nati kejirat sikilipun. Emang kaya kira suri bombo. Monggo, monggo, monggo bapak. Mlete piye? Lah kira ketunane dibalik miring. Kuwi jenenge cah kreatif. Lah nek kuwi no aku nang kono mang aku didingi. Piye? Iki to wonge. Ya karo napik iki. Iya. Nek bocah kreatif cerdas miring. Kreatif. Nek ditengeri nek bocah kendel. Nggih. Takon enten apa, Bu? Duh, kok enten apa piye? Iki sing digawe, pas tak ditakoni piye acarane. Alhamdulillah sampun kasembadan ngono lho. Gak, riki pak, anu bu, perinara, monggo pak, perinara, perinara, le, mantuk, duh, eh, kok mantuk piye, iki anak eseng disuruh, oh, iya, iya, monggo, tengriku mama, nah, dipaku Mas Midi, yeah. Namung kagem Mas Midi, kulo namung pesen sampean, sedaya sampun kasembadan, sok meneh, nek sampean gawe foto guyu ya, ora mikir negara niki. Wek kok ya teliti wis lambine ireng, pecine ireng. Iya, pokoke mecucu wae. Jane nek perkara apa? Mbok senyum kaya anake ya. Nah, ning niku pesene sampean kali bapak, kali ibu kula pesen sadurunge kathah damel. Mbok nggih putrane tumbas ni sandal. Kowe kok awas men to mate iki. Penting lho kuwi. Kowe ora ngerti. Dipoto ora sandalan. Kowe ora aja pure, aja pure. Sabar. Ngono ae mure. Napi, napi. Apa duwe arek ape bali? Kowe cah lucu. Aduh. Tak tak koyo apa duwe to? Yo nyilek kancaku lah. Lah bocah kendel kok mate tak koyo apa jawab. Ngapunten gocek nggih, Bu nggih. Nggih. Niki kan suka pari suka niki kula tak tangret kaleng Kang Putra nggih mriki Dik Amit nggih pun mari nggih sunate mbok ha
aku seneng kersane mboten napa-napa niki malah sing alamiah. Wis mari nang. Wis. Sampeyan kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3 SD iki. SMA no. Cita-citane napa? Karo. Ngene karo kendel kok. Ngene karo karo golek cita-cita ya. Awakmu sementara nak bapak nyelep melok ya. Cita-cita kok karo golek iki. Cita-citane pucul tapi ora digoleki. Iku cita-citane karo sis. Pokoke muga-muga dadi sing apik iso membanggakan kedua orang tua nggih. Nggih. Anu iki nang. Lho, ngono to. Nek ditakoni wong kudu diperhatikan. Mas arek niku ora kono. Karo. Oh, lah ngono. Lah menene bene. Bingung. Lah wong kowe takomu ora cetha kabeh kok. Lah aku kira nang kene kok bingung no. Ya paling gak ditakoki tenan piye sing apik. Ngono lho takoki dolane ora taun kok. Eh mosok bateh takok bateh ya ora penak to Le. Ya ora apa-apa to kok iso. Takoki bateh tenan apa ora ngono lho. Bateh tenan ta? Ya kono sampean seneng lagu napa, Dik? Apa-apa gak roh itu? Kira mok siji. Oh ta. Duwe. Duwe urun duwe. Urun. Gak ora klim lho to. Ote-ote. Ote. Opo? Wis kok ote-ote. Wis lah jadah-dah rene yo. Dik Nafit. Tak dongak-dongakno. Muga-muga dadi bocah sing pi. Dadi bocah sing so. Nurut karo wong tu. Wek. Dik ngono nang jawab. Wah, sabar, sabar. Tarik napas. Buang. Tegang bu, ini ku nak ngecali tegang, kesel, keju-keju ngoten, tarik nafas, buang. Kelas telui pinter-pinter nyanyi. Pinter-pinter nyanyi piye? Bejal balon ku ada lima kayak mau bisa berat. Sampai nyanyi balon ku apal kurale? Apa? Bisa ya? Ya, coba kici, ya? Loro. Balon ku ada lima, balon ku awal. Lu ngana kono sih lo? Ningke labu. Asik! Dile-dile rapat tek ngageti digawe kaget ya. Jane aku ora kaget. Sing ngrungokno kuwi ora kaget, sing kaget dhek tok. Ya, sik tak. Ndasmu lho sapa? Ndasmu, ndasmu ngeblangkon. Anu, awakmu sing nyedhak rene, aku sing ngasih pengertian. Ngene le, nyanyi kuwi nganggo irama. Rungokno kae, sapa Mas? Ah, aja kesusu. Jalanku ada lima. Ruparu lagi kena ya. Ayo, ngene. 1 2 3. Ada 5. Ora maksudte piye to? Lanjut kok bareng merok goblok. Lah kowe nek marah yo, hop, aku yo melu hop. Tempo. Oke, siap. Yuk dilangi. Balanku ada 5. Ya ngono. Rupa baru pawang layang hijau kuning kelabu merah muda semangat biru oh meletus balon hijau dan rupa pinter kowe tas ngerti kesalahane ta ya sampean ngulang ni piye to carane niki sing alit heeh dereng bapake walah bapake iki ora terima balonku apa caping gunung kepangan bapake sampean tak iki kok pilihan ngersake lagu napa napa buke ajeng duet kali bapake mboten nggih ae ngono ki badhe ngersake tetembangan napa niki pun kula betake pesenane jenengan sinden-sinden sing ayu pilihan tanpa cocok cacat cocok tanpa cacat ngono kosa ngersake tembang napa selendang biru selendang biru wow, sampun napa dereng lho beda iki selendang biru selendang biru iki lambene anger jeblas kok sa. Oh iya sih. Nah, ati-aturi selendang biru ya Mas ya. Niki kepareng jumeneng sedaya pesinden. Mboten nomor apa Mas? Ijin jenengan kok. Nah. Dipinangkane pamrutane sing ingkang hamuk gati ngersake selendang biru. Moga katur dumateng Mbak Yusi dan yuk ngatek kabeh yuk. Nah.
sampe nang kene ae. Lho piye to? Sing nanggep ki sampean dhewe. Ngono. Selendang biru sak rampunge sampean teng mriki wae. Nggih. Nang ngono. Sing dangdut napa sing tembang Jawa, Mas Midi? Sing tembang Jawa. Dangdut napa tembang Jawa? Ki dhewe yo bingung kok wonge kok. Ya dangdut, dangdut. Lah yo kereketan selepe tak selenger. Ya cok. Semi mbok kei rasane kene wong guyu kok iso. Heeh, monggo dipinangkani pamrutanipun selendang biru. Ugi mas Duwe, kok sing duwe omah kembokan medun ki piye kok iso. Matur nuwun, Mbak E. Ya, nggih. Pripun Mas Midi pun seneng dereng niki atine jenengan. Alhamdulillah, ayem tentrem. Alhamdulillah, sepenting niku ayem tentrem rukun rumah tanggane, anake dadi anak sing soleh, Allahumma. Amin. Dik Napi kok sampean pinter joget sing marahi sapa le? Pak E. Padhi. Padhi yo. Nanti ya aku walah, kowe ngriki jujur tak takoni mumpung nang patemu. Piye? Iki kan anakmu yo melu. Yo. Bojomu yo melu. Iya yo. Kamangka ki mang cinta bojone sapa? Nggih. Cinta bojone Dodok. Kae mau. Kowe kowe gak isin Dodok tampil di telep anakmu. Bojone yo isin. Isin ya. Yo. Yo. Biasane yo guru kok iki piyen. Tapi berarti batasan ya? Ya teh cerwi. Gak bayaran ya? Alah sambatan. Aha. Aha. Lah aku piye? Loh, lha kok ya sambatan kok. Lah kowe kowe kancaku ora? Kanca. Aku dulure kene. Aku gak papane kene. Ora ngono, Mas. Aja dhe mbahas ngoten iku. Kabeh ning kene suka pari suka iso nyenengno insyaallah pahala kanggomu kanggoku. Lah ya ngoten to, Mas. Iya. Itu tak rasa ngaku pahala. Lho cake kok ikhlas menyapa lho Mas kok so. Awakmu ki wis koyo dulurku dhewe. Lah ya awake dhewe kan dulur to. Dulur. Aku dulure kene. Ya. Ya apa ya mentolo. Ya. Mentolo jek. Ora dongomu apa kanggo Dik Napi karo sing digawe. Ya mugi sing kendhat damel saketo sakinah mawaddah warahmah. Kok koyo ngantene sakinah mawaddah warahmah. Iki lho kliru. Kliru piye wae sing anyar ki justru ora perlu didongakno sakinah mawaddah warahmah. Lah terus wong pilih-pilihane dhewe mesti ya cinta ya sayang. Ning nek pun kawak ngaten iki sing ada godaan kadang-kadang. Oh ngono ya. Ora tetep didongakne mugi-mugi keluargane ayem-ayem tenan. Tentrem. Niki nyenengake rezeki. Nembis tunggal niki. Ora nggih mugi-mugi tinggal kada adik rencana solas sih pengen koyok bal-balan nak adik nanggap gini nih awake dhewe kan lho ya malah seneng aku seneng nak wembu nggih matur suwun Mas Midi kali Mbak Yu matur suwun makasih ya matur sing pinter sekolahnya nggih bocah-bocah daerah mriki sing ngajeng sunat dieling-eling nggih nek nah, mboten nangkap ngeten niki rugi sampeyan. Sing rugi sapa? Awake dhewe no. Ora ditangkap. Ha nggih matur sampeyan nuwun dumateng Mas Midi. So, matur nuwun. Nggih. Nggih sami-sami. Sri Dantu.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, pemirsa dimanapun Anda berada, selamat malam. Malam hari ini kita akan saksikan pertandingan satu. Apa leta? Nganggu ngono angel men. Oke. Pertandingan boxing pada malam hari ini, Cak Toto melawan Cak Kome. Baik hadirin. Sik Mas, sik. Apa? Ini angel jempolane loro. Ronde. Oke. Hey, Cil, kowe iki lho, Dil, kowe iki, kowe nak niki, kowe nak ngene. Apa? Iya, lah iya sik, tenang sik. Nani tak bagian ngono, sik. Sik, sik, ngene, Dil. Ki bagian kayak ombenan. Oke, baik pemirsa di mana pun Anda berada, pertandingan tinju pada malam hari ini, Cak Komet melawan Cak Toto. Oke. Ayo Del, kamu Del. Del. Ada sudut hitam ada Cak Komet. Sudut hitam ada Cak Komet. Ada Wesah. Aja kok nang tuwa kok ana nang. Cak Komet dengan tinggi badan 150 cm. Oke, saya tak siaran, Mat. Cak Komet dengan tinggi badan 150 meter. Berat badan 75 kilo. Oke. Kan runtuh yo. Oke. Dengan jangkauan 55 cm. Kita sambut dari sudut merah. Ada Cak Toto. Dari sudut merah dengan berat badan satu kintal. Orang tak. Hey. Oh no. Moderator ni. Oh Allah. Dengan tinggi badan 75 cm. Iya. Dengan jangkauan 55 cm. Dengan rekor pertandingan 3 kali pertandingan 5 kali kalah. Oke. Oke, yo. Nah, kita lanjutkan di ronde yang pertama. Nani, ayo ronde pertama. Oke, kedua petinju diarah berdiri. Kedua petinju diarah berdiri. Langsung wis berjoget kok yo. Hei, sing loro-loro iki. Ono gasite rumah sak. Sik. Oke, kedua petinju saling berhadapan-hadapan. Cak Komet dan Cak Toto saling berhadapan-hadapan. Kita santai. Gak sportif yo. Yo, ayo, petinju saling berhadapan-hadapan, oke? Dari sudut merah dan sudut hitam. Ladies and gentlemen, kita saksikan di ronde yang pertama. Sik. Yeah.
Hey, ladies and gentlemen. Legapuk ora. Eh. Yo, ronde tangi di, Bro. Ronde pertama. Hei, gak boleh. Gak boleh pakai kekerasan, pakainya tangan ya. Tidak boleh memukul kepala, tidak memukul kepala atas, kepala bawah, tidak boleh dipukul. Ingat, gak boleh mukul kepala atas dan mukul kepala, kepala bawah, oke. Okay. Bagian dada boleh. Hei, Diki. Oh no. Teng. Duru, duru. Hei, tidak boleh memukul kepala atas dan kepala bawah. Bagian dada boleh, bagian tangan boleh, bagian perut boleh, tidak boleh bagian kepala. Oke, okay? Sportivitas dijaga. Oke. Okay. Dikipasi ini nek ngene iki dikipasi ngene iki pasi kipasi se dilapi kering ate kene eh aja tenanan adil iki sak aja tenanan wah tenanan adil ya hei dilihat tenanan kedua sudut hitam sak totok sudut hitam sak komet sudut merah sak totok esok apa nih kok kader pagunan gak sih kak tete juri ape pora tadi lah iya lah damar mulan kukur ini rana tinju ini tuku lho iya buat tuku apa ya buat tuku buat jaluk anjar kayak tuku rupasa aku iya coba kekin ben kurangan cuk kena anggap nih mau ngomong kiri gini tenang kok rumah sama bodoh nanti tinju tenang ini weh orang lu tenang ini coba sih gue mulai aku malah kok seneng kira ini tinju tenang rati tinju tinjunan rumah sama ini gue boxing tenang gue mulai apa ya gue mau tinju bojomu
ambekane. Mas, iki Mas. Iki Mas. Sing abang, yo. Nggih. Nggih. Wis Mas. Wis anak-anak tang koyo ngono. Sampun. Nggih. Entar nyanyi, Lek. Wong titik lancur ngisone jago. Cek belajar guru iki viral iki. Ya, viral iki iso sing. Iki kono wis tekan wedoan pira-pira ya. Musono kene. Ambek kamu ngono meneh. Aku. Ambek kamu kok ngono. Lah ngene. Ambek kamu enggak wae Mas tengah-tengah. Aku sok gak olahraga. Lho. Ambek kamu. Gua ana. Oh, iya dong. Lho. Mati ya gitu. Lek tuh kono keku. Ya, iya dok, iya dok. Iya iya. Wong ngahan apa yo? Yo, kiki ben gue guyonan yo sak yo. Iki, iki mong, iki gak digo contoh karo bocah-bocah. Iki mong gue guyonan. Justru nih pelajaran. Eh, sapa kaula muda aja sok-sok gawe tawur tukaran. Salurkan ke tempat yang benar. Derek sasana tinju nopo lho. Nek soto-sotosan ning lapangan ning hiburan iku desa. Desa. Tapi nek nganggo sarung tinju teng ring. Ha teng ring. Wuh. Atlet. Atlet dan dihargai. Dan dihargai. Langsung nyenggol-nyenggol ya ora. Mike Tyson Christian ninju tung geletak dibayar. Bayar tapi duwite oke. Jadi kusumane bangsa jadi apa ki pahlawan Indonesia sebagai atlet. Dan aku iya bukan nih.